kula terangaken nggih. Dados Allah dawuh uling guru madzis samawati wal ardh. Eh umat Muhammad warana ra kowe iku angen-angen madza. Nggih eling-eling nggih kula terangno lan-lan nggih. Ungguru kuling guru, ungguru madzis samawati wal ardh. Ungguru angen-angen sira, kowe angen-angen madzis samawat. Ning langit itu terjadi apa? Jadi mboten nek Allah dawuh langit itu pikiran, bumi itu pikiran. Nak langit mbek bumi dipikir, berarti Allah nundukno mau sekedar jirim utawi jasad. Tapi sing didhawuhno Allah napa kuling guru maga. Langit itu deloken. Bumi ya deloken, manusa ya deloken. Engko ra ketok bahwa manusa bumi, langit bumi kabeh niku mboten bisa menciptakan dirinya sendiri. Terciptane mergo kersane napa apa. Jadi maga, kenapa? Nah ini cara berpikir tiang-tiang tasawuf. Ini la uhibbul afilin. Dawe Nabi Ibrahim, aku ora seneng barang sing ilang. Jadi misalnya kowe diwakno presiden. Nah diwakno iku mergo dekne wujud hebat, engko ya wujude sangka barang sing mboten apa wujud. Sakwise wujud, engko dadi ra wujud. Di wong sugih wong hebat iku nak pas wujud engko mati, terus ra wujud. Paham ya? Sing saiki wujud saking mboten apa wujud. Nak ngono orang di eksistensi. Lah iya wong wujud kok iso diilangno, iku wujud model apa, raine dicap apa. Nak wis wani wujud ya ora iso diilangno. Kuwarai carane mikir wong hakikat. Wong wujud kok iso diilangno, iku wis gak gagah blas, gak hebat blas. Wong wujud kok iso diilangno, berarti eksistensine dekne tidak hebat sama sekali. Mergo wong wujud kok iso napa diilang? Ilang. Lah langit bumi manusa kabeh wujude iso dibatalno. Setiap saat Allah ngersak. Lah wujud sing ngene iku jenenge wujud sing eksistensine bergantung ambek zat liya rupane apa. Nah ngono ora iso dipuji-puji wong wujude dekne iku ora duwe eksistensi sing dibawa saka dirinya sendiri tapi bergantung ning kersane zat liya. Kulo baleni malih sampean kulino nyepelekno makhluk nggih. Nggih sing kulino nyepelekno makhluk. Sing darani wujud iku apa? Ya wujud iku barang sing wujud. Sing wujud iku krana dirinya sendiri sehingga tidak ada kekuatan lain yang bisa memusnahkan. Lah niku namung Allah Subhanahu wa taala disebut Al-Qayyum napa? Al-Qayyum. Qayyum iku zat sing wujud krana kekuatane dhewe. Nah bahasa ilmu tauhid disebut napa jenenge qiyamuhu binafsihi. Eleng-eleng. Tapi langit, bumi, manusa gagah ngono wujude bergantung ning apa. Lah mletene ngono misale presiden Amerika iso ngatur dunya sawangane, engko yo ilang. Presiden Indonesia sawangane gagah ngono kok yo ilang. Fir'aun yo ilang. Lah yo wong wujud kok iso ilang. Iku berarti gak hebat. Ya wong wujud kok iso ilang berarti mboten apa? Hebat. Nah, berarti ketika wujud dekne ndak siapa-siapa karena ndak bisa mempertahankan dirinya sendiri. Diri. Mengenai kena arah presiden, roh wong hebat, mazhar, itu di ini di rumah sopo. Mengenai rasa fanatik capres, cawapres biasa, ayo itu mau mazhar, apa? Mazhar, mazhar, iya mazhar, apa? Mazhar, iya apa? Mazhar. Jadi sekiannya sekuatuan dulu, kalau menurut saya mau kuatuan dulu. Lah pemikiran ini dia akibat yang luar biasa tawadu. Ya tawadu yang ngerti, misalnya kowe saya ini dua iman. Kowe dua iman itu ya rana jaminan nak imanam terus nganti mati. Mergo ketika iman iku wujud, kowe ora iso mempertahankan iman. Saiki ana wong kafir ya ora ana jaminan kafir terus, mergo zaman dekne kafir ya ora iso mempertahankan kafir. Ikrimah ku ana Abu Jahal kepingine kafir nganti mati, tapi dhekne gagal. Nyatane dibari iman lu dhewe. Oh ya ana wong gagal dadi wong nopo kafir. Amin. Salaba iku tukang ning masjid. Tukang nopo ning masjid, tapi gagal mempertahankan iman. Kok terakhir wani Kanjeng Nabi wani syariate Allah tentang zakat. Akhir fa'a qabrum nifaqon fi qulubihim ila yaum yalqau nahu bima akhlafu. Bal amigo pinter-pintere wong, roh ismul azam. Lha wong roh ismul azam kok iso suul khatimah. Pemenak ke terima roh hijab nasoro nang bab ya. Dari. Oh, bal amigo iso ismul azam. Nabi Musa tau kalah pasut di sinten? Kalah. Tapi yang pangeran, dekne wujude iman, wujude makrifat, iku eksistensine terserah pangeran. Mulane dalam dadi contoh pangeran budi wastu alaihim naba allazi ataina guna apa ayatina tapi napa fan salakha
minha fa'at ta'ahu syaitanu fa'kana minal khali. Delok mat wacana ning umatem ceritane Bal'am nek niku wong pinter fro ismul atus akhire ilang tercerabut mergo zaman imane wujud ora iso ana eksistensine dhewe. Kafir wujud yo ora ana eksistensi. Ta'atem wujud yo kowe ora sing ngatur, maksiatem wujud yo ora kowe sing ngatur. Lah iki jenenge wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Napa fa semua ilaihi yurja'ul amru napa kul. Iku semulane kanthi Nabi piyambak marai umate nangis. Ketika Nabi nangis donga ya muqallibal qulub, fakit qalbi ala dini. Kulo niku paringi iman ya Allah, iman kulo jenengan paringi tetep. Suwakot dijanggal. Kaifa anta ya Rasulullah, atakhofu dalik. Mosok sak jenengan kuatir kehilangan napa iman. Nabi diminajari, wa ma yu'amminuni wa qalbul mu'min baina asfu'aini min asafir rahman. Aku kok ngerasa imanku tetep iku piye wong aku dadi dolanane pangeran. Artinya aku iman ku ono aku yo ora melok jaga, pas ilang yo ora melok ngatur. Paham gue, makanya wong-wong marifat itu tak bingung. Lalu saya bingung itu di Digal Marum. Jadi paham gue, makanya orang-orang wong marifat yang gak seneng barang raja jelas. Mereka ini raja jelas, saya juga gue raja jelas pisan. Paham gue, makanya terus disebut jahat. Untung raja rani dan paham gue, perkara ini terus bingung. Paham gue. Imam Ghazali, orang imam gede, raya parah. Wong ini gue rektor. Terus mutusno, tindak yang tengah alas. Mau gue dong, benang, sampai timbo. Tak kok yang berarti tempu diembo, aku tak roh tujuan. Tak kok tersing kertas diembo, ya aku enggak sekolah. Tak kok betul jarum, nak kelambi ku beda tak jahil. Jadi gak nyaman deh, ambil imannya kaya. Tak kabe uang sing mikir mana, itu mesti gak nyaman. Ya sing mikir nopo mana. Eleng-eleng lah. Allah membolehkan kamu berpikir mada, karena mada itu tidak jirim, tidak jasad. Tapi Allah melarang kamu berpikir secara wadah, secara jirim. Karena secara jirim itu barang mati. Eling-eling. Jadi Nabi Nabi akhirnya sering dungo ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Terus kiai-kiai nambahi para ulama wa ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atik. Mereka kecenderungan ta'at itu ya butuh kersane Allah. Sampai tak kita dudono beberapa contoh. Ana wong sing roh Nabi. Ini tak dudono, ini cara berpikir orang itu beda-beda. Ana wong sing roh Rasulullah, roh nak Rasulullah itu hebat, parek mbek pengira. Dungane mustajab, ngiling-ngiling itu namanya selamat ya. Sama rasa bantah kulo, anak misalnya kulo terpaksa rasa selamat, rasa selamat tak lelah. Pokoknya sementing tahu nyeksa ini kekuasaannya Allah. Timbang gue saiki sok selamat, jebule ra tau ngakoni kekuasaannya Allah. Ana wong roh nabi iman, rungokno tenan ya. Ana wong roh nabi iman. Ya yakin nak nabi iku parek pangeran. Iman dene iku terus cara berpikir penyet mai nabi. Wah, wong kok parek pangeran ngono. Nak ngono aku toh nyawa toh jiwa. Iku sing disebut Abu Bakar, Umar para sahabat. Nafsi fida'uka ya Rasulullah. Kita-kita iku siap dadi tamene jenengan. Jadi, cara bahasa Jawa itu jadi tumbalin apa? Kalau balik ini malah ya, salah paham ya. Kanjeng Nabi itu para pangeran. Kekasih ya pangeran. Terus wong sing waras-waras mengenikan apa? Nafsi fida uga bi abi antawa ummi. Kulo nu siap jadi tumbalin jenengan sak bapak kulo, sak mbok kulo. Mbok kan mati, kan mati, kan perang, kan perang, kan sodako kabeh, kan agak apa. Tapi wonten tiyang sing cara berpikir. Leung parek pangeran dungane mandi. Kalau balen malah wong parek pangeran dungane mandi. Kok butuh pasukan, butuh dibela. Iku buktine piye nak parek pangeran. Podo-podo iman nak nabi parek pangeran. Sing sitok cara berpikir iman, sitok cara berpikir munafik. Iku paling bahaya. Jadi ana wong roh wong alim terkenal wali, sing sitok saate wali oleh iso mergawe dikei dhuwit. Sing sitok ben jurisi pangeran, nah, akhirnya ra tau sedako. Iku yo repot, padha-padha yakin wali, tapi kok sisi tok dadi ngene. Lah, kaume Nabi Musa iku yakin nak Musa iku parek pangeran. Parek banget be pangeran. Justru bareng parek iku ketika Nabi Musa entuk tugas pangeran merangi kaum Jabarin,
kaum-kaum sing kuat, sisike kuat, piye jawabe kaum Musa? Inna fiha kauman jabbari, inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa iya khruju minha, fa inna nabo, tak silim tak terus. Wong-wong Bani Israel cara mikirnya, sama Musa kowe iku jaduk, wis jaduk kowe kancane pengeran, ya wis fathab antara rabbuka faqatila inna haruna, kok itu? Dan aku para pangeran ya lopo melibat no kita kita. Kue rono wae berangkat dia pangeran sempat ke kondangi. Yo wes tersebul mati. Kape tante ini nengke ini. Kape. Deku inna lillah wa inna ilaihi nabo. Rasul. Jadi wong medit sing yakin wali ku ya. Wali ku wong sing para pangeran. Mulane rasa sampok sudah koyus dulu sih nabo pangeran. Deku mulane angel ya udah tua angel. Aku udah puang, jadi aku senang uang berlebihan. Aku ima terus yang nulung, gua ima buat barno. Perkara ni uang kita ni buat barang apa? Pengen. Kau uang dah bujuk, bujukku kok cakap bis mandiri. Aku ima terus gua yang buat apresiasi. Gua pun cakap mandiri, dah tak apresiasi, tak kaya hadiah. Akhirnya sering dikai duit, dikai hadiah. Mereka ngergani bujuk ni nalar mandiri. Gua ima tak barno jauh sebur. Bela ina, jauh jalan jauh. Jadi menuso. Utak tu cara berpikir bolak. Mergo utete sampean, atine sampean, ra iso mempertahankan eksistensinya sendiri. Mulane Rasulullah ngendikan apa? Wa kaifa wa ma yu'minuni wa qalbul mu'min baina asbu'aini min asabi'ir rahman. Cerita kedua ini sing luwih medeni malih, tengene Ihya'un nang Kitabul Khafi. Ora ana malaikat gedhe kaya malaikat Israfil. Jibril ini salawas-salawas, agar ketemu Rasulullah ini memacak kardus Dihiyah Al-Kalabi, macak tiang biasa. Suatu saat Rasulullah pamit, ya Jibril, saya meskipun sekali ingin melihat suratikal lagi khulik ta'aleha, kepengen roh bentuk sing asli di gaya pengiran. Gawe malaikat Jibril, latu tiku dalik, kamu tidak akan mampu. Tapi aku kepengen, jadi nanti. Tapi aku kepengen. Sekali nanti kan siap-siap terus Jibril, ternyata bareng Jibril wujud menjadi baki. Pas ini rata-rata riwayat darah ini baki. Iku sayape Jibril tak wujud berlangit. Tak langit bareng sikile ini ku bisa belah bumi. Kanjeng Nabi pingsan, fakusya alih. Apa? Fakusya pingsan. Bareng pingsan dari Jibril bareng kanjeng Nabi semari. Kue lagi roh aku ngene, parah mana Israfil. Israfil lu seru, jadi itu kan apa? Seru. Lah bareng ngoten. Niki cerita wong wedi pangeran. Ketika Nabi suatu saat iktikaf teng Ka'bah, napa? Niku roh Jibril koyo manuk emprit. Untuk pipis ngoten donga teng Multazam. Kal usfur. Israfil lemah gemule kal halasil bali, wonten sing maca kal halisil bali. Teng riwayat. Koyok kuasa tuwek sing wis rusak. Dadi usaha karu-karuan penjuwe. Wala banget. Kalhala silbali. Kaya kloso rusak sing limpun pun kumuh. Terus diparani oleh Rasulullah. Lima gaya Jibril. Aku iku ora tau ngerasa aman. Mat. Kapan jenengku diledak Jibril. Setiap saat Allah iso nyulap aku dadi ora Jibril. Misalnya aku dadi setan. Atau aku disulap dadi manusa dadi makhluk. Sing wani pengira. Israfil ditakoki ngono. Kena apa kowe Israfil? Aku iku kawulane Allah selawas-selawas. Isowe aku disulap dadi akda abdika, dadi kawula paling wani pengiran. Kerekan Nabi melok nangis. Artinya orang-orang sing usul nenggone Allah tambah ngrasa aman, paham ra ngrasa aman. Mergo setiap saat iso dirubah pengiran. Ya iku jenenge maza. Mergo dene ra imane iman maza. Engko doa lem ya doa lem maza kabeh ora dieksis. Sing dieksistensi namun Allah Al-Qayyul Qayyum. Yang disebut Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya iki sirine kena apa wiridan iku hebat. Kula baleni malih yo iki sirine kena apa wiridan napa hebat. Mergo kowe nak wiridan berdasar kowe ngrasa makrifat, makrifatem iso dibredel Allah Subhanahu wa taala. Kowe keting wong maksiat, maksiate iku iso dibredel Allah, wong iku iso dadi wali.
berhubung ta'aluk kambek makhluk iku barang sing riskan, barang sing rawan gak bener, sing mesti bener deh, namung kita muni subhanallah walhamdulillah. Mergo iku nyifati Allah mesti abadi. Mulane ngerono ayat Quran sing namung nyifati Allah disebut surat Ikhlas. Paham ya? Mergo mau nyifati Allah. Tapi sekali kowe nyifati makhluk iku barang-barang sing ora abadi. Langit kami. Langit mletene ngono sampeyan dihancurno pengiran. Kewan koyo dinosaurus sapi dihancurno pengiran. Sing barang sepele koyo asune Ashabul Kahfi malah awet nganti tekan suwar. Kalau yo pangeran, kewan sing disenengi wong Islam ku rasu, malah sing di swarga. Ya pangeran tau sampu wara, ayo wis. Ben. Ayo mulane, wong bal am iso ismul azam suul khoti. Ana lonte ngombeni asu. Husnul khoti, malah wis lonte sing ditulung ra kiai, tapi napa? Asu, husnul khoti. Bal am iso ismul azam suul khoti. Mari kita di rumah proposal itu biasa. Iso saya tetap soleh. Paham? Fir'aun itu rumah Musa. Musa itu dibiayai dari harta haram. Jadi Nabi. Itu pengirahan. Musa itu di rumah apa? Fir'aun. Jadi Nabi. Musa Samiri di rumah Jibril. Jadi kafir. Mulai di Yunan ada orang hakikat. Wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu nabiyu. Di rumah Fir'aun jadi nabi, itu di rumah Jibril jadi kafir. Nanti Jibril dan Fir'aun dibandi, itu takor. Ada orang di rumah keluarga bangan jadi orang apa, di rumah kiai jadi beduda. Ya mbak pengeran. Kowe ora iso nyimpulno, nek ono kiai ra mesti goblok, kowe berarti kembali ke makhluk lagi. Ya ora usah ngono. Kuling guru, maza. Ini ada apa? Ya ada Tuhan, itu mesti ada apa? Ya ada apa? Tuhan. Nah, kowe orang pati parko Jibril atau de pepet nganti koyo manungsa apa? Mane kena wali tenan iku ya wiridan ya subhanallah walhamdulillah. Mane kan dina piye nak muji wiridan lu. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan wa tamla'u ma fi nafsi wal arsy. Kok iku mesti ada iki. Mane malaikat ning langit iku sawani donga, resiko donga iku resiko. Esmoga falladina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yas'amun. Semua anane mau iso maca tasbih. Subhanaka wa huma bihamdik subhanallah. Semua maca tasbih. Ini disebut nama wa inna lanahnu shofun wa inna lanahnul musabbihun. Faham ya, jadi kalau suwon ais niat jadi wong mukmin, kowe kudu ngerti dijayane langit bumi iku ora ana apa-apa, mergo iso dimusnahno. Dijayane Amerika Cina iso dimusnahno pangeran. Kabeh iku iso dimusnahno pangeran. Lah nek barang kok setiap saat iso dimusnahno, artine ra duwe eksistensi. Lan arah di eksistensi berarti hakikate ora wujud. Wujude mergo dianggap wujud. Dewe disebut napa al-aqwanu sabitatun bi isbati, tapi hakikate wa mamhuwatun bi ahadiyati napa? Jadi, mlane kowe ora tau wujud. Zaman duwe nyawa ya ora melok ngatur, kok zaman mati ya ora melok ngatur. Kok barang wis mati dadi lemah ya ora iso nentokno kapan tangine. Lha wujud kok model ngono, wujud apa-apaan. Wujud napa? Apa-apaan, pas urip ya ora iso ngatur uripe. Pas mati wae tangine ya ora ero. Tanggale wujud milih tanggal ya ora ero. Le wujud kok nentokno karepe dhewe ora iso. Le disebut wa ma tasauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Kowe ora iso duwe karep kecuali kersane. Lah nek ngono menungso hebat to. Ya ora ono hebate blas. Lah wong nang ra jelas. Wong nang ora ono jelas. Iku menane innama yakhshawaha min aifatihil ulama. Wong sing di khosyah tenan ning Allah ya mesti namung ulama, mergo ulama iku sing ngerti logika-logika profane utawa bahayane wujude dhewe. Paham ya, mergo dhekne roh tenang nek eksistensine dhekne iku ora ono. Tapi nek ora ulama kan pede. Termasuk ahli ibadah yang merasa Gusti kula mun nyembah jenengan, kula mun sedekah duwe, kula mun tak gakno nggih bangun masjid. Pangkat pulau tak kaya nang gua agung, anak pengiran takok, kowe kok muni dhuwitku. Mungku dhuwitku. Dadi ape pamer pengiran kula sedekah dibeli pengiran, no biasamu kuwi salah muni dhuwitku iku wis.
Salah. Mata itu. Hanya uang. Aku yo pangeran yang bawa. Ceritanya ini duitku tak. Sudah kona. Duitmu itu sendiri. Yang kabel langit bumi itu. Baikku. Karena ketika Fir'aun. Ini tak warai ke Fir'aun jadi Fir'aun. Ketika Fir'aun mureng ini. Alam nurabbika fina walita walatita fina min umurika sinin. Sama Musa, lho kaya tak rumah aku kok saya kewani aku, wong cilik em tak biayai aku. Dari Nabi Musa harus metu ilmu hakikate. Orang, dua pangeran, jadi aku harus ngambil jangan dunia ini pangeran. Nah, ya repot lah, malah ini. Nah, masjid dibangun barang syubhat, kaya tenang. Ya Allah, wae pangeran, tiba pangeran, benar uwes. Nah, sehingga itu dipangani kia ini iku, karena ini. Amin, jadi kaya bendroh, terus. Malah nak sedekah ora usah ngeroso iku sedekah wis ngene dunya Gusti niku wae pengira. Panjen wayahe bali teng jenengan. Disebut cara salam tauhid napa minallah wa ilau wa fillah. Minhu wa lahu wa ilaihi mbok menawi salam tauhid napa minhu wa ilaihi wa lahu wa fihi mbok. Nek ya iki bingung rujuk ndak. Mergo sedekah sekali ke gak yakin dunya iku minallah mesti ana riake, ana ujube. Kok ngeroso sak miliar tas tak ana masjid. Pak Yai mau tak sangoni rong juta, nganggu duitku. Sebelum pangeran ngitungnya orang sudah kau ngitung bahasa sombong duitku, itu kasus. Tapi kayak muni, Yai mau tak sudah kau nganggu duit uang, malah para meneh toh. Merga yang bawa nyangoni duit proposal, berarti muni tak. Mau tak sangoni, tapi nganggu duit uang, malah para meneh. Jadi duitku ya salah, duit uang. Lah, nanti mesti bener, mau Pak Yai untuk jatahi diri. Mari ya, segini Pak Yai tidak ada pangeranmu kiri batma aku. Yo keliru mendai semenengah agak kayak no wes. Semenengah ya. Lagi ini nak yakin itu dua pangeran yang nangang gue dengan hati-hati. Kalau kisape, kalau apa kisape. Tiba ya. Terus kalau aku pengen simpen mawon sing ngaji hikam roh tenan. Jadi wujud sing hakikat itu wujud sing ora butuh. Sing liya iku namung Allah disebut napa Al Hayyul Qayyum. Ngene Asmaul Azam niku napa Ismul Azam. Kabeh ulama sepakat asline Ismul Azam ku gampang dhewe sing disepakati ulama nggih ya Hayyu ya Qayyum. Ya tapi terus wong-wong nganggo ukuran. Tapi nyatane Gusti Ismul Azam nek disebut dudungane mustajab. Lha kula ya kok ora mustajab. Lha iku sing mari gak wali. Wong Ismul Azam kok mbok godho. Wong Ismul Azam ku eksistensinya sendiri berdiri napa sendiri cek mandi ramadi ya tetap dia ismul aduh mereka wali kok biyen tuh wali TK paham ya wis wani jadi wali wis ra urusan mandi ta ora napa mandi pokok ismul asal mulane ngendikan Ibnu Abbas ketika ditanya ismul azam ku napa dene jawab al hayyul qayyum kon nggone surat Ali Imran jelas alif lam mim Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Ning surat Kursi sing diarani ayat paling hebat disebut azamul ayat ya Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Mergo manane al hayyu ku sing urip, al qayyum sing berdiri sendiri. Iku enggak akan terjadi pada makhluknya. Jadi misalnya kaya saiki urip. Kaya saiki kan urip. Nah lalu urip pengupi iki aja. Wong urip kok ora roh carane urip. Kowe agak roh carane urip piye gak roh. Kapan nyawam dicubuk? Ya kalau wong urip kok ora roh carane urip. Saya kira tak kok jeng kowe urip. Urip lempeng wong karwan iso omongan ora urip. Nyawam butuh kok endi jeng? Terus nganti kapan? Yo ora roh. Wong duwe nyawa kok ora roh. Jadi bahasa duwe nyawa wis batal kan wong duwe kok ora roh. Wong duwe kok iso gak iso ngendalek. Lha ciri utama duwe ku al-mudabbir iso ngendalek nang. Wong kowe dhewe nyawa kok ora iso mudabbir sing ngatur. Berarti hakikate ora duwe ora iso ngatur. Berarti al-mudabbir namung Allah subhanahu wa ta'ala. Mana wong alim muni al-mudabbir, bekoe muni al-mudabbir, kualitasnya beda. Mereka wong alim muni al-mudabbir, roh tenan memang. Di semua urusan Allah namung al-mudabbir. Paham ya, terus dilatih tenan kuling dulu, maka bisa mabat. Lah wong tasawuf terus berlebihan, nganti nganggu dalil kulillah. Kabeh faktor dunyaku jawab kulillah. Nah ana urusan apa jawab kulillah. Ya liyane mbarno sumadarhum fi khawdihim nawa ya laku. Terus urusan dunya mbarno, urusan omongan-omongan nganggur mbarno. Mesti faktor sing Allah ora disebut mesti salah. Iku disebut kulillah sumadarhum fi khawdihim
omongan kok orang unsurno Allah lu mesti haud. Haud itu barang ra penting. Ya mesti keliru. Nek wis masya Allah tenan dadi wis ora iman iku dunyo. Ana wong sufi wis isane mau Allah, Allah, Allah fa'lam annahu la ilaha illallah qulillah wa thumma zarhum fi haudihim yal'abu. Mulane pangeran nak maki-maki wong yo kula ro itu. Cek dulu. Langit bumi ku dulu. Apa kowe melok gawe? Iblis itu melete ini ngono bareng takoki pangeran ya iblis ki ku kawulaku kok mletemu. Apa kowe sing gawe awakmu dhewe? Mboten Gusti, kula ora melok gawe. Iblis wedi ne pondhe pangeran. Kau tahu kelingno pangeran ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqono po anfusi. Setan kok hebat hebate piye? Wong gawe awake dhewe. Ya iso. Mulane ibadah ora ana jaminan nyelametno kowe mergo iblis dari Hasan Basri, la taghurra maka kasratu ibadah. Kowe kok aja geman tertipu ambek akeh ibadah. Fa inna iblis abada wa al-fasanate. Iblis iki nyembah pangeran 1000 tahun. Kowe tak lagi pirang tahun iki. Karena alasan makrifat, iblis a'rafu minka, iblis itu orang pengiran timbang kue, yang tahu komunikasi langsung dengan pengiran, ini apa? Suara. Wala tahurun naka, dan kamu jangan tertipu tempat yang baik, Adam itu tempatnya di surga. Tapi ini so maksiat, kemudian kita terima keluarga kiai, Adam itu keluarga Tuhan, rupa-rupa ini putih, suara. Dia kan di maki-maki bahasan dasri. Kamu jangan terjebak sebagai keluarga wong soleh. Adam di rumah ning swarga tetep ae maksih. Iblis kita 1000 tahun tetep ae duraka. Mulane kula niku paling pede ning donya ngene kuwi wae. Mulane kita warai. Lah carane pede ning donya piye? Sing wae. Muni subhanallah alhamdulillah. Tak kok ilang nasib pun piye? Mboten penting Gusti kula yo ora penting. Dadi nasib kula ki boten apa penting. Lah kalau bok nang rokok piye ki boten penting. Rokok ki boten penting kula ki boten. Iku kulillah, napa? Kulillah. Tapi kayak mending ono. Ben hakikat ku bener, tapi ning ati mu nek is bener bu swarga, lha ora penting mu nek blok ora lere. Lha jare kepengen hakikat jule niate. Jargo hakikat marka iya ada hakikat sesuai hakikat hakikat blok kok. Tapi bener piye yo wis ora ono apa ya pokoke Allah. Allah, ane rapat Allah, rasa dijelasno pokoke Allah. Allah ya dikira. Nah, ini wiridane wong tertinggi niku ning gone kitab-kitab hakikat. Wiridan tertinggi piye niku? Ya Rabbi ana-ana wa anta-anta, ana-ana wa anta-anta. Yo wiridane wong Arab, tapi wiridan tertinggi. Gusti kula ngge kula jenengan. Nggih jenengan. Mergo saiso jelasno niku hubungane pi Allah ora iso jelasno di ana-ana. Ya anta-anta, ana-ana anta-anta. Wiridane Hasan Basri, Abdul Qasim Al-Jinaidi, ana-ana anta-anta dari murid yang opo gitu. Ini perkara ini serai so nyifati. Dan itu apa? Buatin sakit apa? Buatin sakit nyifati. Ini kemaga. Faham gitu. Terus malaikat Jibril, malaikat Israfil. Lu nak pas wedi pangeran. Ini mergo. Sak dijaya-dijaya ini Jibril. Lu ya raiso mempertahankan kejibrilannya Jibril. Israfil ya raiso mempertahankan keisrofilannya Israfil. Kabeh itu bergantung ambek kersane Allah Subhanahu wa taala. Mulane malaikat-malaikat ning langit nan bumi kok wedi terus. Lah sampean saiki pikir, malaikat Hamalatul Arsy iku ora paling parek pangeran. Iku meriang. Dene sing gawa aras. Budino runtusan meriang kita kok ilungke iku malaikat parek pangeran kok meriang. Sing jamin nek aku tetep diposisikan begini itu siapa? Namun kersane Allah. Nanti disebut sebudine langit bumi ketika sejajar itu batuk katil ardu namu dakar satu surah hama sebuti Bismillahirrahmanirrahim bersama ida itu yang kalla ida itu ini gitu batuk kata terkatau wahidah fayoma idu wakoatil wakiawan sakotis sama ufahiyah yoma idu wahiyah wal malaku ala arsyaiyah wayahmilu arsya rabbika fawqahum yoma izin samaniyah. Jadi malaikat Samaniyah itu meriang. Gara-gara orang roh kersane Allah. Padahal ini malaikat Hamalatul. Yang disebut. Ya khafuna rabbahum min fawqihim. Baya fa'aluna ma'yumarun. Padahal malaikat tapi disifati Allah. Ya khafuna rabbahum min fawqihim. Wadi ini pol.
lah menungso iku ora pati wedi gara-gara duwe lali iku baru kalali paham ya perkarane lali iku marai ora wedi dadi pangeran timbarno kok dadi sing gawe langit bumi napa timbarno entunge Allah Rahman Rahim mung tukang ngembaro pangeran kok diparingi rezeki iku saking welase napa pangeran pun niku ilmu hakikat ngeling-eling iki disebut al aqwanu sabitatun bi istati huwa mamhuwatun bi ahadiyati napa dadi dadi ora jibril ora israfil ora sinten mawon niku mamhuwah nggih napa mamhuwah mlane jibril yo ora hebat israfil kuwi ora hebat sing hebat namung Allah sarasa limanil mulkul yaum tetep lillahil wahidil qahhar ora ono kerajaane jibril israfil kabeh tetep namung lillahil wahidil qahhar namung Allah karena ngene jadi mampu jali kesat meneng ene iki ayo opo maca ayat iku ngenteni akhirat cukup blok e nak wong syariat kan maca ngeten limanil mulkul yaum saiki kerajaan nek wis apa al yaum mau ditafsir akhirat mergo nang akhirat sing dadi raja namung Allah subhanahu jadi mampu jali cek goblok la opo nafsiri al yaum wa akhirat saiki lah kerajaan wae Allah mulan jadi mampu jali kowe ku iman iku ora usah ngenteni ning akhirat yo mulai saiki saiki lah kerajaan yo wae Allah berarti nak mana ni limanil mulkul yaum saiki kerajaan wae sapa yo Allah yo mulai saiki sampai somben lah wong-wong kafir iku imane terlambat ngakoni Allah dija yang ngenteni ning akhirat ketika iku wis ora aman lalu jure wong Islam mate sing ngene iku mau aku sebenarnya nak akhirat tu lagi nyeksa ini rahmati pengiran. Pengiran tersinggung cangkemmu. Kau ni dunia mangan, kiri radio popo mangan, payu rapi. Ngentai ini rahmat tu kok. Mau aku beti tenang dengan rokok. Sebenarnya tu pun pengiran rokok. Biung pengiran ono saiki kok betemu. Sumpah jadi pengiran dah wujudku sing saiki buat anggap popo. Mana mulai saiki serawan akhirat-akhiratan. Semua saiki beti pengiran. Iku cara hikam mulai ngalaten lha opo ge mikir ngenteni akhirat wong pangerane ana sai saiki berarti di manil mulkul yaum al yauma manani saiki ta sombe yo kok al yauma ing dalam dino iki nek wong kafir ngerti ne sombe nek wong Islam kudune mulai mergo wong kafir iku cerdas sombe disebut nopo sebuti wong kafir nek mati fakashafna angka kita aka fabasorukal yauma nopo hati itu sebenarnya wis mati tutup itu tak buka terus gue jadi cerdas tapi cerdasnya serah no guna nih mergo wis ning alam nopo akhirat ya gue sampai kita itu imani terbuka ngenteni nopo akhirat ngenteni fakashafna angka kita aka fakasoru kaliyawma nopo hati nah ini sampai kebenin iman di sana ini iman tak ini berarti Rabbana innana nopo sami ana guna tayuna tilil iman yan aminu bi rabbikum fa amanna ya iman mulai saiki misalnya apa robbana ma khalaqta hadza batila ki mulai saiki sering muni antallah antal qayyum anta ne kon wiridan apa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum dadi roh langit bumi iku mergo muk lahu ma fis samawati wa ma fil ardh ya Allah jenengan sing gadah langit gadah bumi. Jadi kita nyifati langit, sangka nyifati Allah. Tak warai ke sini ini ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Saiki kowe roh langit itu goblok, kowe roh bumi goblok, mestine roh pangeran. Lah nek roh pangeran mbok sifati lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Allah itu sing duwe langit, duwe bumi. Jadi ketok posisi langit itu sepele, mergo mbok mulai nyifati Allah, terus kowe nyifati Allah itu sing duwe langit, duwe napa? Bumi. Oh, kadang kita nyifati langit sik, nyifati bumi sik, terus darani wah matahari ku hebat. Berjuta-juta tahun enggak terbakar. Goblok kowe, berarti ndelok ajrom. Mesine kowe mikir Allah, Allah sing gawe srengenge. Lah barang digawe kuwi no, barang digawe ora duwe kekuatan. Wong trimo digawe diatur. Mulane Allah nak nyifati barang-barang ing donya wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardh barang ning langit bumi posisi mau diatur jenenge barang diatur iku ora hebat ora kuat lha iku disebut wa mam kuwatun bi ahadiyati napa dadi saiki wong Islam wong mukmin melok bento kaya wong kapitalis senengane nyifati barang paham ya pangerane ditinggal lha iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un
Ya, tapi ora kafir wong dene bedina muni rodi tu billahi robba wa fil islami dina lah ya wis ya ora apa-apa nek iki yo tibang rawan lali wong esuk wiridan apa rodi tu billahi robba wa fil islami napa dina iku solusine kanjeng Nabi mergo kowe ora rawan lali nah esuk kon maca napa rodi tu billahi robba wa fil islami napa dina. Mulanya ajarannya kan jin Nabi, ben iman ora ilang, tiap tangi turu kan sepundi. Kena esok, senatani sepundi, ngendikan asbahna wa asbal hal mulku nopo lil. Nah, kulo esok tangi, niki kerajaan gagane jeneng. Nah, wa ila amsa, nabi sore, ngendikan apa amsaina wa amsal mulku lillah. Jadi esok ya penyeksaini kerajaannya Allah, kok beri ya penyeksaini kerajaannya Allah. Itu makom-makom syurun. Makom ashad, makom nopo suhud. Nah, wong naik makom suhud, iku kesaksiannya podo be malaikat. Mulane wong alim, iku wani gue suluk malaikat. Mergo sobat iku podo, makom nopo podo, makom suhud. Mungkin disebut syahidawaw annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa imam bil qisth. Jadi mulane wong alim mlete-mlete rata-rata wong alim mergo dene alame alam sehat alam napa sehat asal gak seneng duwe wis syaraté wis seneng duwe mau amir gak pati seneng duwe biasane rada awet sehat rada awet tapi nek mulai seneng duwe pangkat sehat ae ngokor engko umat alime meneh sehat meneh iku repote kan gak stabil iku Bang jane pas stabil wis Pak setingkat malaikat napa wal malaikatu wa ulul ilmi. Mohon kalau terus nanya, ini bakasan ringan, bakas manusia biasa. Annasu yamdahuna kalima yazunnuna hufika. Fakun antazaman di nafsi kalima ta'lamu minha. Ini masalah akhlak. Annasu te manusia itu yamdahuna itu podo muji sopun naska ing siro. Manusia itu muji kue dari walim, dari wali, dari khusyuk, dari ahli ibadah. Ima krono perkara ya jumnuna kang nyongko sopo menuso hu ing mafika ing dalam siro. Uang muji kue ku mergo persangkaan ini kue. Ya kan ya rodo salah. Salah sangka. Udara ini kue seolah itu ya salah sangka. Wah iku kiai ikhlas masuk senengane dakwah. Udah dia ini roh. Nah dia ini niatnya rapati dakwah. Niatnya roh. Niatnya kepentingannya apa roh. Tapi uang nyongko dia ini apa ikhlas. Wah dia ini berjuang. Mengdindi pidato ngandani uang. Padahal dia ini diri roh. Ini berjuang ke kehidupan ku roh. Tapi uang dia adalah ini berjuang demi apa? Agama. Uang muji kue itu mergo nyongko kue. Mergo raro. Fakun mongko ana siro ku antaya siro ku zaman uang sigma itu. Linafsika maring awak siro. Kue kudu ma itu awakmu dia. Mergo kue roh hakikatnya berjuang ke agama. Tak berjuang ke diri sen. Cara mengenai wong partai itu. Apa betul Anda menghidupkan partai? Jangan-jangan dihidupi oleh partai. Repot. Waduh umat Islam bingotan. Apa betul Anda menghidup-hidupkan agama? Jangan-jangan Anda hidup dari menjual isu agama. Ya, orang fair-fairan tak? Fair-fairan orang tidak bisa ngocawa itu. Betul, paham ya? Kau itu nguripi agama. Apa diuripi agama? Ayo, yang biasa ngurip, yang biasa dakwah ya. Lho tenan sampeyan apa iki ya sama war pangeran go puru rahim mawon ya sama war. Ya biasa. Lah iya nek eling ngono ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kula sering ketemu guru-guru SD. Kita harus berjuang ke untuk pendidikan. Cangkemmu nak omong sing apik. Kowe diuripi pendidikan nang ngono. Wong kowe gaji tetap, kowe gaji apa? Tetap. Lah iya guru-guru SD SMP murid-murid pendidikan mau dihidupi pendidikan. Ya, tapi barang orang murid-murid nyatanya mulang ilmu. Ya mendapat, ya dapat. Boleh ya orang usah sok suci, biasa. Jadi nanti mulang, biasa. Ini apa mulang? Hidup ganti hidup. Orang usah sok menghidup-hidupi Islam. Murid-murid sunai Rasul. Murid-murid sunai agama. Mulang, dakwah, pidato. Padahal pengiran itu. Gue nguripi awam. Nyatanya rapah pidato. Ya, boleh ngomong. Ya, boleh ngomong. Ini orang tak sok ngono, paham ya? Mulanya dari kamu, manusia muji kamu itu karena ada salah sangka. Jadi saya kira itu dulu awak amdi, bebas. Mulanya kan Nabi yang ini kan kadang kebablas, jujur itu kebablas. Uang nak rapi kan dari rapi rumah tuang itu, anu sunnah rasul. Kalau ya orang yang kelon itu aneh-aneh, wah itu. Mulanya dari Nabi, ya canom nak di duit nang rapi. Fa'in naru akhudu lil basar, wa'asonu lil. Jadi
Nabi delok wong lanang pe rabi perkarane Abdul Basar wasanu kaisar. Wong lanang di kebutuhan seneng wong wedok iku solusine nikah. Tapi wong ben ketok Islami jare ojo niat kelon, niat sunah rasul, kok niati ngrumat bojo. Padahal kok hakikate di rumat bojo ora iya menawa muni ngrumat agama jebule di rumat aku. Pemenang nak boleh partai politik malah parah mana. Kita harus perjuangkan masjid musola dari kumuni 80% tu. Lagi murid-murid masjid untuk apa? Masjid. Lagi yang murid-murid masjid apa untuk apa masjid? Untuk apa masjid? Lo mergawe dagangan lu kadang margin laba 80%. Di mergawe politik bener? 80% Lagi murid-murid masjid tak diuripi masjid. Dan lagi aku kerawan isi ya mereka nengkin aja kafe aku paling ya semua orang itu kafe murep-murep aku mau pasti murep-murep lo apa atok ngaku justru baru kayak ngaku itu dalam nahan hutana itu di sepuro apa nengkin apa itu di sepuro justru arah ngaku itu bah ayah es ngaku ay pengiran robbana dalam nahan hutana terus kayak itu murep-murep Quran semaan ya murep di murep-murep aku mau ya murep di murid-murid pendidikan, ya murid. Jadi banyak mendapatnya. Intinya kita di dunia ternyata lebih banyak mendapat. Justru iku fakun anta zaman dinasika. Apa fakun anta zaman dinasika. Lima krono perkara ta'ala muka ngerti siro. Iku lagi jokhi kambu ingma minha sangking nasika. Ada kue ayo roh dewe. Ini atam apa kue ayo roh dewe. Rasa sok suci. Wong kue roh dewe ini ya. Mungkin kalau terus nanya. Al mukminu idza mutiha istahya min Allah taala ayusna alaihi biwasfin la yashhadu min nafsi. Al mukminu te wong mukmin idza mutiha nalikane den puji sapa wong mukmin. Nak wong mukmin tenan nalikane dipuji istahya mongko isin sapa wong mukmin min Allah taala saking Allah taala. Saleh dipuji saleh dipuji wong apik kuwi wisin mbek Allah taala. Isine ayusna yen to den lem. Ayusna yen to den lem sapa alihi ing atase mukmin. Dilem diwasfin kelawan sifat. La yashaduhu kang ora nyekseni sapa Allahu ing mukmin min nafsihi sanging awak dhewe ne mukmin. Dadi aja sampe kita iku dilem mbek manusa dengan sifat agung sing Allah ora nyekseni iku mbok lakoni kuwe. Lha iku saiki agak-agak wong ngoten niku to nggih. Kita diarani alim, diarani zuhud, diarani pejuang agama. Zaman saya pikir, pejuang hak asasi manusia. Jebule pegawai Komnas HAM. Ujung-ujungnya untuk gaji. Tidak jujur untuk gaji. Gaji. Kita dakwah murid-murid agama Islam. Dari itu untuk salam tembak, ya murid diri. Paham ya? Jadi yang pejuang HAM untuk gaji. Penegak keadilan Mahkamah Konstitusi untuk gaji. Pemberantas kriminal polisi. Untuk gaji. Lo tekan sing berjuang murid-murid agama. Untuk gaji. Lo kabin untuk. Is mengakoni wae. Paham gitu. Jadi is mengakoni wae. Rasa muni murid-murid agama. Jadi gak bisa tuh. Kita hidup-hidupkan agama. Dan dari itu kita hidup. Buat ya. Wani gak bisa tuh. Paham kita hidup-hidupkan agama. Dan barokahnya itu kita juga hidup. Mari sama-sama hidup. Biasa, enak kemen jujur ya itu. Tanpa agama yang hidup, kita pun tidak apa hidup. Teman yang pengiran dulu lagi tontonan merusak kebablas. Semua jantan, yang berjuang Komnas HAM, yang mergojabat nih Komnas HAM. Mau menegakkan konstitusi, yang mergojabat di Mahkamah Konstitusi. Sesuai kaya. Kabeh wong mempertahankan profesinya masing-masing. Muni pejuang, padahal untuk jatah. Ya tapi ya rasa buat salah, no, ya sekutu ngono, dunia ya sekutu ngono. Ada bener kanca aku, rondo di kantor atau kurang ajar. Ini aku ya rondo anti zino. Apa? Ngeloni lonte barang bayar, enak nih ngomah gratis. Maksudnya ngeloni bujuri gratis, dari kanca aku sih soalnya. Saya ada sopo gratis, aku ya makan nih. Akhirnya aku gue rasa. Jadi ternyata ya foto, jadi sopo bujuri mati. Aku ya bayar. Bayar tau lagi. Bayar. Ibu bicara yang halal lebih orang. Soal gratis, tidak perlu buat lem. Ibu gak bayar. Mau bayar, mau ngetahuan rakyat. Ibu malah yang gratis.
Ya kan ya bener, cara berpikir itu ya bener. Bener mau ngeroh, ternyata orang-orang apa? Ya tapi ya mau juga rasa gier. Aku abian buju batak edwe, ya ada mau nyampe karan. Apa menang wong feke, malah jorok menang parah malah wong feke. Wong wedok sing ragilem ngelayani sing lanang, ora wajib gak fakol itu koyok salah. Malah parah menang, koyok-koyok apa koyok bergantung servisiku. Sekali ora gelem. Ora wajib, malah parah menang. Iya sing arang feke, geneman kok ngono bang. Nah iya cara wong feke, wong wedok sing gak ngelayani sing lanang itu gugur gak nafak koyok. Gugur, saya nak dimaklum. Berarti nafkah ini demi apa? Bukan, mesti orang sama nafkah jawab biasa. Tapi harus jelas. Lagi bener kan cakul apa? Melontek barang bayar, nengomah gratis, tobat gratis apa? Bayar bayar. Yo bedanya halal berkuakat iyo, nah itu iyo, nah masalah halal ni. Tapi masalah gratis jual lemah, nah bujung orang tambah lemah, nah itu apa? Gratis. Aduh bae, bodoh nopo bayar. Tapi bujumu yura perlu ngelem kue, wong ikhlas ngekei duwe. Jepulnya maunya tersi. Lalu dilegal ini fatwa fakir. Wong wedok sing gak gelem layani yura wajib. Dina fakir. Wong fakir sing arang wong lanang ke satu. Ngudu ini diterus no. Wong lanang sing ora nafak. Koi ora berdak juk servis. Wong lanang nopo separuh. Apa-apaan nih, wah, malah nih bener, kadang kritik bener, gara-gara pakai si karang wong lanang, wong wedok ora ana bone. Lho iya nak fair-fairan kan mabuk mukola saya kan, jika wong wedok ora gelem melayani sing lanang kan gak wajib dina sokoi kan, tuh kono tok wong pakai ngarangi, mergo wong lanang, disini kan diterus no, jika anda tidak nafkoi maka tidak berhak mendapatkan. Malah orang malah galil. Ayu mamro aten dijak sing lanang ras gelem lah anak hal malah ya. Aden kereng intimidasi. Oh dari wong wedok dijak sing lanang kok ras gelem dilak nanti malaikat nganti nopo. Ayu bi. Oh terus. Iyo wong to dinti malah kere galil kere nopo galil. Sama sama ngono. Maksudnya itu orang lanang sing lanang tenang ngelakoni kewajiban. Ini orang wedok wajib ngelakoni kewajiban. Nak bodoran ya bodoran. Nak bodoran ya kenapa? Bodoran. Paham ya? Ini hukum ini ngerti itu. Eleng-eleng ya. Jadi gue nak dipuji, kudu izin dari pangeran. Jangan-jangan pujian-pujian itu pepesan kosong orang-orang yang sifat. Nah wiridan weleng pangeran. Eleng pangeran kok we wusun. Boleh pas mimpin wiridan di ini diwira eleng pangeran. Orang berbareng tak menajiran usang pengertian. Saya mengkau neling pengiran yang jeneng kan malah jenengan diweling tak menajir umat orang untuk ngopo pengertian. Ibu biru mursite kau malah neling pengertian berapa pengertian. Eh soalnya manusia orang untuk bes ya malah ini singisen be pengiran, singisen be nopo pengiran. Nopo tu kiai ulama esportes malah ini kontrol nopo robbana itu lama. Anfusana tetap kudu ngerasa dolim. Kalau hakikatnya kita ya mesti ada salah. Nah ini yang ketiga ini. Jadi hikam yang memperbanjir manusia nanti ini. Ajhalu nasi utawi goblok-goblok yang menuntut. Orang ini mau goblok-goblok banget. Ajhalu nasi itu goblok-goblok yang menuntut. Orang goblok biasa, goblok banget. Iku man wong. Taro kakang ninggal sopa man yakli nama. Yang keyakinannya perkara yang daru kang ono yang sandingin man. Oleh ninggal dizon lima krono persangkaane perkara ing janasi kang mungguhe menungso. Goblok-gobloke wong iku sing ninggalno keyakinane dhewe mergo keyakinane menungso. Misale kowe dadi kiai dadi wong saleh, kowe ora tenan nak kira wong wedok ya sahabat. Kowe ya ora tenan nak ora dhuwit iku seneng. Tapi ketika wong darani wah Pak Yai zuhud ora seneng wong wedok, ora seneng dhuwit, dhekne bangga. Mergo dilem ora seneng wong wedok, ora seneng dhuwit. Berarti dia ini ninggalno keyakinannya dewe. Jadi dia ini roh tenang nak hati kote maniak duwe. Paham ya? Mergo keyakinannya wong liya. Lalu dia ini kurang nak penyakitnya seneng duwe. Kok darah di juhut seneng? Seneng. Lu goblok kok nganti ngono dari hikam. Goblok kok. Lalu enggak tuh. Kabeh kiai kabeh ulama ayo roh. Dia ini tahu dosa. Pemenang kiai-kiai yang mantan tobat. Tahu pacaran. Tahu macam. Ayo roh. Tapi bareng jadi kiai.
jauhi perempuan, karena ada orang ketemu perempuan kecuali yang ketiga setan itu di ngomongin. Wah, suwe-suwe wong lali masa lalu nih, paham ya lali napa? Masa lalu. Lu wong darani zuhud, soleh, jauh dari perempuan, jauh dari uang, lu kok seneng? Itu berarti ninggal lo keyakinannya Dewi sing di roh kasusnya, mergo keyakinannya wong, iya, sing salah paham. Itu jenisnya ajalun, nah. Lalu gue pas pidato gue roh tenang, jauh roh disangani ya gue demen tenang. Lho ketika dipuji, Pak Yai siang kok saya ini kader jenengan, siang kok ikhlasnya ngotong. Lho senengnya raka ruban, lho piye dari dikab ini. Itu goblok-gobloknya menungso. Jadi goblok-gobloknya wong sing ninggal lo keyakinannya dewe, mergo dikne roh awake, mergo keyakinannya wong li, wong li. Mungkin ada dipuji wong biasa lain. Wah, memang ada dipuji. Wah, itu lo hafiz Qur'annya lo wanyang. Ini biasa, itu dewe roh anak-anak lali, ini biasa. Soal rakonangan dan rakonangan ono ae tapi dhewe kan yo roh nak lali lali. Lah nak dipuji wong ya biasa. Pak Yai lu murid-murid agama ora tau ning dalem pidato. Kowe roh dhewe tak tabung kanggo tuku mobil, bangun omah. Nek ana muji ngono ya biasa, ae telu tak penuh dengan jadwal duniawi, paham ya. Masih wong muji, wong Pak Yai nak mulut ora tau kok ben ning dalem berjuang. Is benar orang mending oleh benda pikir roh dewi kan, nah ibu buat hitungan mulut untuk sami ini recep sami ini. Kalau balasan biasa, enak dilem apa? Biasa. Utang ini lah, kepengen jujur tapi rapati jatuh nama martabat tem. Pak Yai mau berjuang terus nak mulut aku belaran dia, kepingin yang ngoten. Ini kalau ay jujur lah, kepingin yang ngoten. Masih kepingin yang ngoten, kepingin dia berjuang ngoten, tapi kepingin dia boleh jujur kan? Ojo kok muni sok suci apa? Tak suci. Wah, tiang agak dikenal lo nabi. Mun lali nabi ini. Alhamdulillah, tempat dibuji tiang kalau kenal lo nabi ini. Dan tidak kenal nabi ini, udah ini. Nabi berjuang ikhlas, jadi orang apa? Ikhlas. Mulanya nabi itu cara jaluk royalti. Itu sentak nama. Mulanya kalau suwon saya ngaji kulo itu. Cocok-cocok, aku duduk seneng sampai Habib. Biwe Habib turunannya nabi. Mbak mau kue, aku nabi juga royalti 10% tak itu nyana. Jadi untuk duit adil Nabi itu bilang pulang tahun. Ya pendak muludan kan laris tidak itu. Mungkin adil sobo. Ya salah-salah munafik. Adil Nabi kan. Soalnya sistem royalti untuk bilang persen minimal. Ini benar apa itu? 10% kan? Jadi semua kudu ngono kudu tahu diri. Jadi ya duit harus. Kiai kus ya duwe, tapi rai songkus sana kiai ngene-ngene saya kira alim kaya abai. Tapi misalnya, saya kira pidato, nganggu ilmunya abai-abai. Terus di konversi modern, untuk royalti. Berarti tiap 1 juta kiaimu untuk hak 10. 1 sewa ya? 1 sewa, nah pengajian mulut, nah kiai laris 1 juta peng, 3 peng 500 kan ya? Coba lagi peng kira, mulut. Berarti kan 1 sewa peng 15 sekitar 1.5 juta kan? Recep 1.5 juta, mulut 1.5 juta, nuzulul Quran 1.5 juta. Kok itu masa-masa laris kan ya? Wah itu nak untuk akeh kan kiaimu? Padahal kiaimu rasito. Telu misalnya kan modelnya gonta ganti. Telu ngatus kan kalau gitu? Iya, tapi uang orang arah. Bukan maksudnya bener nak sampaikan salah orang itu bagai gula, maksudnya bener lah, bener lah, bener rasa suci mah. Ini kan urusannya bener rasa nopo suci. Jadi sistem modern royalti hak intelektual, akhirnya nyindir kiai, paham nyindir nopo? Ya. Mulanya Wahabi, aku nak rapati senang poro duriai nabi ya salah tenang. Ka'bah itu dijual itu piro. Gara-gara Ka'bah, gara-gara Raudhah, gara-gara makomi Rasulullah itu piroai, miliatan triliunan ya. Kadang duriai terlantar, ya mulanya ada di poro kiai tetap senang kabar. Ya soal caranya senang wong duwe pengalaman dewe-dewe macam-macam itu urusan personal. Ya urusan apa? Personal. Tapi ini kan hukum. Ya oleh gue nak di pengalaman personal sing pengalaman macam-macam, tapi cara hukum ini. Paham ya, toh mesti ono sing layak tenang dihormati. Dari itu kiai ya buat wong oleh rata cocok Gus Dur ya. Tapi dia butuhnya bahasa Masari. Kabeh pondok itu gak iso. Dua syarat bahasa Masari.
Ya masih ada kata sekolah muridnya Mbah Mun. Kok Mbah Mun ujung-ujungnya muridnya Mbah Karim. Mbah Karim ya muridnya Mbah Hasyim Asyari. Cuma kelirunya wong-wong pengagum Mbah Hasyim ya kadang berlebihan. Seakan-akan semua kiai dimulai dari Mbah Hasyim ya keliru. Nah berlebihan. Biar Mbah Hasyim muridnya Mbah Khalil Bangkalan kan Mbah Khalil. Mbah Khalil muridnya bodoh situ kiri ya. Mulanya kus-kus itu kiri melete-melete perkara ini alasannya. Tua-tuanan tua. Ya tapi ini cerita. Mana kulo niki rada seneng dadi mandu sik kiri. Seneng kulo nek rapati takzim kok untuk pernah tuwa. Ndak pernah tuwa. Lan nggih, ada nek wong berlebihan, ajane kita sepakat lah enggak ada pondok di Indonesia enggak terkait bahas. Karena misalnya pondok Sarang ya enggak ujung-ujungnya Mbah Mun misalnya muridnya Mbah Karim muridnya bahas. Ayo enggak pondok Mbinne. Misalnya pondok Tegalrejo, Mbah Hudori misalnya Batu Rahman Udori ngaji Mbak Fidowi Lasem. Mbak Fidowi mertuanya Mbak Mun. Mbak Lasem ya Mbak di Mondok Tengkudi. Ini Mbak Fakih Mas Kumambang. Mbak Mun itu mertuanya Mbak Zuber. Mbak Zuber muridnya Fakih Nawa Mas Kumambang. Fakih muridnya Mbak Mahfud. Lalu itu nih juri ya Fakih rata-rata Muhammadiyah. Ayo. Tapi iya. Ya sepen. Itu nih juri ya kiai. Ya Gus Hasyim masih yang cerita kulo. Keluarganya Mbak Mun Alur akan datang Muhammadiyah. Gitu. Keluarganya Mbak Abdul Rasid nomor satu. Ayo biasa. Jadi akhirnya Nabi Muhammad dia ya silang-silang. Keluarganya dia Fakih Mas Kumambang. Jadi biasa, urip pun silang-silang. Gak karu-karuan. Nah, kulau dia pernah tua, ada tradisi ulama. Bahwa kulau dia di sepuh. Sama tak ceritanya, ketika Mbah Hasyim Asy'ari damel NU teng Mekah. Ini gue rian sengarang kitabnya tiang lasem. Awalnya on NU, ada samratur rojo. Faham gue sasih, ada samratur. Itu saya ngarang ke Ibu Hemin. Ibu Hemin ada Ibu Hemin. Ini semua harus silang kabel. Itu misalnya untuk royalti ya tutup. Ini bakat royalti ya tutup. Uang sepakat bahasin nanti ngaji Mbah Khalil Bangkalan. Sejarah sepakat Mbah Khalil Bangkalan ngalih mengaji tengudi. Itu semua itu. Akhirnya ada juriai itu kiri merasa tua. Tapi uang mau bakasannya bahasin. Sebagian ikhlas, sebagian ya orang. Ya orang itu ngawung dunia. Ngawung ya macam. Jadi saya mulai itu ya sahung banjen pernah sepuh, pernah apa? Tapi aku pangeran, pangeran delalah. Jadi cerita ayatnya pangeran, kalau bukan cerita pribadi, cerita ayatnya pangeran. Delalah pondok-pondok sing sepuh tenan, yo gede tenan, yo awet tenan. Kudu pondok situ kiri, yo gede tenan, yo awet tenan. Mergo sepuh, mergo apa? Kiai-kiai sing senengane ijtihad, yo disembadani pangeran tenan. Ini kalau tak ceritakan sampai yang ngerti, ngerti ayatnya pengirat. Kalau nanti didawi, kaya-kaya alim yang pun makrifat. Hak, kaya itu juga geman nyalah no kiai. Kiai itu tidak salah, jadi salah. No, tapi kerja-kerja ulama itu dituruti pengirat. Bisa itu kiai. Itu sering ngeluh ke pengirat. Mereka dikuyo-kuyo pemerintah. Ngapain pengajian, dia tidak kata izin, kata saja. Akhirnya gerenjete para kiai, kapan yo duwe pemerintahan sing seneng kiai nyuwungno kiai. Lah saiki kesampaian. Ora ana pejabat sing gak sowan kiai. Presiden iso sowan kiai, bupati mesti sowan kiai tempat. Lah saiki karek kiai iki diuji mule ku piye? Apa diuji di sio-sio mek parek subhat. Nah kiai-kiai ge seneng lah. Ge seneng parek subhat, sementara gak di sio-sio. Nah itu perkarane yo. Jadi kerjite kiai mesti dituruti pangeran. Kowe nak ulama tenan, kowe salah. Kowe rasa munafik iki ngaji diseksani pangeran. Kowe nak ulama tenan saiki roh maksiat prostitusi ning Bantul utawa ning Rembang utawa ning Sleman. Mesti pikiran ngene iki. Ning kene akeh tokel, akeh lokalisasi, sayang aku mau kiai tok. Cara aku bupati ning ngono ya iso ngrubah. Gak ono ulama sing gak gemrenjet jatah. Mboten iki tak pidatoni secara politik, ben kira politik cara ulama, ora politik cara politikus. Asal ke ulama sih grem ditem, kok ana maksiat aku gak berkutik. Ya paham, ge ana maksiat. Munggo aku bupatine ngono ya tak berantas, munggo aku kapolrese ngono ya tak denalah prasane kiai ngono kesampaian. Liwali mali me kiai riyen Mbah Hasyim. De putra jabat rupane Gus Wahid. Gus Wahid de putra Gus Dur. Presiden. Ternyata tak dulu tak dulu yang polanya.
Bapak kula iki nate di kula di kakak barep nate wakil bupati. Mbah Mun putra-putrane di DPR. Alim-alim wong sak donya riyen Abdul bin Abbas disebut tarjubanil Quran. Tapi tiap maksiat keluane mari aku ora kondine, mari aku ora pejabat. Delalah kertane pangeran dituru di jenis wae. Di dinasti napa? Abbas. Ono khalifah Makmun, khalifah Harun napa? Rasul. Ku kabeh turunane sinten Abdul bin Abbas iku pangeran dadi mulane kecuk kemak keting kusim politik perkara ne ono sejarah gremenge abai ku munggo aku pejabat ngono iso berubah. Lah kiai saiki gremenge ngene nek ora duwe munggo aku pejabat duwe akeh lha iku nalilah iku kok gremengane ora ana himongkar tapi gremengane duwe lha iku musibah nek ora apa musibah tapi nek gremengane lagi himongkar asline mungkin ayo pejabat mana di Indonesia yang enggak berkeluarga kiai. Gubernur NTB kesasen, niku malah master tafsir putrane Mursyid napa Nahdlatul Ulama. Jadi keturunan kuaci sana yo tafsir wah, master tafsir Al Azhar gitu. Gubernur, bagaimana yo rawat sih, bakal sana tafsir. Gubernur tapi ahli napa, kalah sama yang jaromo terjalan. Jadi siapa pejabat peralim? Dengan Presiden Indonesia sama tuh Fatul Muin. Mungkin sudah ngajimu ini tentang sarang ini tegal rejo. Ini nanti mau dok nang Bali maksum. Mulai bareng dia ini bakas konstitusi negara Islam. Tawa aja Pak Fatul Boen. Ini dia ini. Lama ini mau dok nanti apa? Fatul Boen. Ah, oke. Lalu Gubernur NTB ini. MA ini Master Pasir. Mas di sini teman-teman. Bapaknya Master Pasir. Itu pengirahan. Langkau naik jadi pejabat nangis meneh. Anak turu kono kok gak wong alim, kok yuriye jadi wong alim meneh. Lagi sing dialami pemerintahan Jogja kesini. Yuriye keluarga Jogja wono sing alim, jadi sanate semua kisah Jawa. Niku sebagir nopo Jogja. Kabupaten yang Mekah. Termasuk sanat pulau ini sebagian lewat sebagir nopo Jogja. Ini keluarga di Diponegoro, di keluarga Sultan mriki. Jadi sering balik orang naik balik meneh orang meneh. Sekolah, sing repot ngeten nek ana kiai alim terus wedi hisab, kaya apa muga aku melarat. Perkane bebas hisab kapok juriyae. Kapok juriyae. Mergo kula niku sering kenal Gus-gus. Golek rezeki uang ora karuan, amen bangkrut. Bareng diceritani mbah-mbah di sik mbah niku zuhud, nanti duitku wedi. Dulu anak turune ado kok duit lha apa, Mbah? Mulane nek ana duriyae kiai yo rezeki angel iku yo coba salahno perkara ne babak itu kok. Lah wis macam-macam dadi iki crito dadi ora ana ulama sing grenjet gak direspon penge. Lah sampean saiki pikir kek kira kula wis eling bapak di penjara perkara mbelo P3 mbelo opo cek eling gege diburu perkara pengajian gak ana pemberitahuan pamit. Saiki kok memberi pamit ya ya Allah. Bupati ini lho buat telepon lagi gede teko, di SMS ini lho teko. Gua sering dikandang di bupati, gue sebuah gue diatur-aturin, gak ada acara, malah kawa-kawa ini. Lho dia tenang. Kemudian lagi-lagi yang populer-populer malah kelasi presiden ya. Misal gue mau mesti jauh kenal bupati, dan gue lho rapoli. Gue enak ekol, jadi saya juga enak. Ya iya, saya coba diburu pemerintah, dikuyo-kuyo, ya coba. Para pejabat coba, tapi ana coba sing nikmat ana sing ora kan ngono tok. Lah iki coba nikmat mulane do diam paham. Dise pas coba sikuyo-kuyo pemerintah do maca kise. Perkarane iki dianggap musibah yang tidak menyenangkan paham ya. Saiki dicoba bareng duwe kudune kan musibah kudune do ngisip meneh ben biasa. Berhubung ini coba yang nikmat ya. Ya menang wae. Tapi kira oleh gede, jangan-jangan iki sing dikersakno para kiai riyen-riyen kepengin duwe pemerintahan sing seneng ulama. Meskipun kita yo evaluasi dhewe. Mun kula titeni, jarang lho pejabat mboten duriyae kiai. Lah niku kok niki cerita mboten iki mboten cerita personal angsal, acara ahli hadis angsal ini urusan ilmu mawon. Saya kena kholil lah, sufi-sufi ini uang. Saat ini Bupati Bangkalan di Virjaya itu,
kabeh sepakat lah aku Pak Budi memang bener-bener anake putu ya anake apa putu kabeh sepakat karena iku kula yakin Mbah Khalil Bangkalan mbah-mbah kula mbah-mbah keluarga sarang mbah-mbah Mbah Hasyim anggere roh maksiat mesti nangis dan di antara tangisane mesti sayang aku gak ulil amri bae sayang aku gak ulil amri karena itu fatwa resmi fikih kalau bangsa kono buta ulil. Dungane para kiai ku mandi ya. Nek Mbah Hasyim alime ngono, penggaweane sak rongan wiridan mulan iso dadi anak menteri bariku presiden. Agak pangeran nyembadani. Gak trimo ulil amri. Tuane. Wis pangeran. Tapi engko nak wis ngono zuhud meneh. Mane pas ketiru presiden malah gawe lagu zuhud diriku. Uto apa? Sebenarnya sing uto jahat. Nah iya itu, ya umat kiai ini menang, perkara ini macam turunan kiai. Jauhnya aku rapen. Eh umat juhudi, desakralisasi istana, aku pengeran. Itu ada gen juhudi sebalik menang. Makanya saya ingin aku pengen kiai, aku nak ganti duit untuk hisap. Lapa kalau untuk duit proposal untuk hisap. Lah ketularan yang butuh ini marah, perkara ini baik untuk hisap. Lalu ini untuk hisap, gak siap ngelepas duit lah, korbannya butuhmu. Diparingi pengeran, radu itu apa? Usaha ke butuh. Pahmi. Jadi ku kersane pangeran deleng-eleng. Jadi orang-orang wong ngalim kecuali gerjete dituruti pangeran. Mulane bulan balik. Seisa Al-Fadhani ku alim-alim wong Jawa sing nang Mekah. Ku duriai kata sing jabat nang Jakarta. Yang ngantos dados menteri, dados macam-macam. Keluarga besar ya maksudnya. Ini mereka ngomong. Pasti di antara tatanan sosial. Kalau balik ini pasti di antara tatanan sosial itu butuh negara. Global animal management. Ini fatwanya Ihya loh. Pasti di antara tatanan sosial lu butuh negara. Sampai Imam Ghazali ngendikan al-mulku wad-din tau amani. Al-mulku wad-din tau amani. Negara dan agama itu saudara kembar. Di sini ini sirine kena apa Mbak Mun berpolitik, Kyai Idris berpolitik, Rian Mbak Hasyim Asari kena apa berpolitik. Derek Masumi. Ketika Gus Wahid istihad NU jadi partai apa politik. Ketika Ira Kustur istiati agai direvisi, NU kembali ke nopo? Itu. Tapi berpolitik semua. Mereka al-mulku wad-din tawamani. Atau ad-din wal-mulku tawamani. Lu delala tenang. Delala tenang. Ini ngonton lu, silang-silang. Kok anak turunnya pejabat jadi wong alim. Nah, Mbah Sambu Lasem lura. Indu'e kiai alim lasem keserian dia jabat. Mbah Mutamakin Hajen dia jabat yang pemerintah. Tapi pejabat sing kegawa wong alim. Akhire duriyae dadi wong alim-alim. Duriyae Mbah Mutamakin ana Mbah Sahal. Duriyae Mbah Sambu ana Mbah Kedowi. Terus akhir-akhir ana Gus Naji wong alim-alim. Dadi silang-silang. Barbabae pejabat, mergo pejabate demi nari mungkar. Lahirna napa? Wong alim-alim. Barang wong alim-alim roh barang muka gak berkutik. Duriyae lahirna napa? Pejabat. Balik pernah muter wae. Lah kok kabeh asal sidin niku apik. Asal sidin. Mane latera seneng duwe duwe tapi ra seneng wangel so koyo kowe ra duwe seneng wae wong musibah tenan iku musibah iya mau niki kula maca ngeten iki saking Said Zabidi lan dikandani guru-guru kula Said Zabidi ngendikan man ro amin kumungkaron fali wa jiruhu biadi fa illam yastati fa bilisan iku terus biadi itu harus diperjuangkan paham ya cukup alami harus apa diperjuangkan. Kita harus menjaga syauka. Mulane wong alim-alim Indonesia rata-rata rondo kerso politik, maksude jihad. Lah santri-santri dene niru politik tok. Wong nyatane Pak Yai yo derek lah niru entuke. Lah iku sing musibah, Pak. Mergo niru napa? Entuke, tapi ora roh filosofi. Jihad. Dadi niki kula mboten jarak tapi omong, mergo momentum pas lah. Tapi kowe men kudu ora usah urutan ngaji hikam menerang nulis iki bagian saka hikam. Kok kita itu disangka zuhud jebule ora lha iku ajaluna mergo kita roh dhewe roh napa iku ajaluna mantaro kaya kina ma inta lizan lima ain iki kula kepengin majeng ngaji teng budi-budi niku kula nyekseni kekuasaan Allah kados ngoten niki niku abdu wa bin abbas wa ali maline sahabat zuriyah dadi dinasti napa abbasiyah ketara ge nyebani sampean delok iki. Layung Harun Rasid niku rak khalifah presiden. Iki faktor nak geniu ketara kesasin. Harun Rasid niku rak presiden, napa? Presiden khalifah. Lha iki iso
Zaman itu bareng dengan Imam Malik. Itu bisa edan, senang banget. Edan mesti senang banget. Menurut bahasa tasawuf, orang tidak senang banget disebut majnun fillah, sakar fillah. Ya orang anak itu kan ngaji. Lalu orang anak presiden, kok ambisi anak itu jadi orang alim. Kan ngaji sinten Imam Malik. Lalu itu tidak ragainya orang alim, tidak mungkin orang presiden, kok ambisi anak itu jadi orang apa? Alim. Akhirnya sowan dengan Imam Malik. Ya Imam Malik, buat jenengan rawon di istana. Dan anak-anak kulon, upireng muatok sangin jenengan. Mumpung jenengan cik suka. Jatuh Imam Malik apa? Al-ilmu yu'ta layati. Al-ilmu yu'ta layati. Ilmu itu ditekani orang kok teko. Imam Malik merasa tersinggung. Wong dekne wong alim kok kon teko istana mulang. Nak gelem ya anakmu kon rene. Kewani jadi dia yang lebih dan bisa. Akhirnya Harun, lulu ini Harun Rasul itu seperti ini, sebab sosat saya Malik. Kamu benar ya Malik, izatul ini harus dijaga, nanti anak-anak saya tak suruh datang ke sini. Tekon. Terus suatu saat anaknya Harun Rasul itu nanti. Muda ini guru ini, Imam Asmu ini, dikucuri kalian ceret. Barang wayai sipil, Imam Asmu ini ngubah piam, Harun Rasul itu ngamuk. Hela gua salah Aidan Rijlaika. Gua tak sih pilih bintu anakku lo biar dia anak presiden. Mubah sih pilih Mustafa. Sampai mau. Lo kenapa begitu? Padahal dia presiden. Mereka turunannya Abdullah bin Abbas. Jadi Gen Alime aja. Paham? Kalau Gus Dur presiden, Gen Alime Mbak Be Alim. Seneng soan kiai-kiai pas presiden. Sampai bingung pengawalnya. Mereka main soan kiai. Perkara itu. Ya mereka gini wong alim. Buat ini cerita. Jadi gen itu penting. Mereka gawe gene napa? Wong ngene. Paham, lha yo wong anake presiden lagi jaket kok cita-citane dik. Mulane ana Harun Rasul kuat teng alim. Ya terus era Khalifah Makmum. Suweneng banget be ilmu. Meskipun akhirnya carane seneng Khalifah Makmum nek ilmu dadi polemik be Ahmad bin Hambal menyangkut Quran. Tapi intinya betapa senenge ilmu ketara wong presiden kok polemik urusan napa? Ilmu. Dadal presiden saiki. Polemiknya apa ini? Tidak mengarah urusan ilmu. Ya, mereka gini alami aja. Ya, orang roset. Sopo sih orang roset. Mulanya bareng ini game sebagai cerita ini Al-Mandar Jisawi. Al-Mandar Jisawi karangannya Habib Zain bin Semit. Harun Roset itu nanti jenengi khalifah, jenengi presiden, tidak mesti ada dolimi, ada salah. Yang jenengi presiden. Cara kroni ini kayak apa? Diparani seorang kiai. Sok alim, sok bener. Ya Amirul Mukminin, saya ini seorang ulama, mau ngandani jenengan. Famusyaddidun 'alaika fala yajid fi nafsika syai'an. Kula niku kiai badhe ngandani jenengan, tapi saya minta tolong jenengan jangan tersinggung karena saya akan ngandani ceplas-ceplos tanpa basa-basi. Jadi aku pokoknya ngomong tegas meskipun menyakitkan. Mergo jujur tapi ngomong kebenaran. Saya Habib Harun Rasyid ngene, uskut ya jahil, hei wong goblok menang. Falakot amarallahu ta'ala man huwa khairu minka ila man huwa syarrun minni wa kana dzalika yaqul idhaba apa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Hei mubalek goblok, hei kiai goblok, kowe ora ape ngrasi aku cek goblok. Allah ngutus wong sing luwih apik timbang kowe, rupane Nabi Musa mek Nabi Harun. Ila man huwa syarrun minni, maring wong sing kowe elek timbang aku, rupane sinten? Fir'aun. Iku wae etikane fakula lahu kaulal layinan. Iku wae kon omongan alus. Kowe ra jelas apike. Ape omongan kasar be aku. Uskup ya jahil, kowe menang. Terus jare balik e, sebule alim jenengan. Lah iya ora anak putune Abdul bin Abbas kok dilawan, no? Yo ora anak putune Mbah Sim dilawan. Yo kok artine sisa ilmune tetep kata kan. Lah iya kiyaine mau ape sok bener kowe lak jemu. Ya amiku ya tak kada ni. Meskipun ini menyakitkan, tapi rampun penggaling. Abah ada rasa tak kada ni. Ura usah sok suci, sok bener apa ngerahsia aku. Allah, aku ngutus uang sing luwe apik di bangku. Rupanya Nabi Musa, Nabi Harun. Maring uang sing luwe elek di bang aku. Rupanya sinten Fir'aun. Niku ya ono etika ni. Fakula lahu kaulal lainan. Kue nak ngomong be Fir'aun sing alus sah. Kok kue apa ngomong apa aku? Jadi sing uki ini sebuti alim jenengan balik toh. Lalu pangeran jadi gak iso ganti lagi gak iso. Lalu wong presiden kok senengi ilmu ganti alim bengur. Iso sepontan dalil faham arah wong alim. Namanya turunan Abdul bin Abbas babai tarjumanil Qur'an.
saiki kadang kiai ora turunane wong alim. Ya bingung to nek dalil wong menora. Tapi ora oleh bukti niku kiai. Paham ya dadi kula suwun kabeh dadi ayate pangeran. Ya dadi mulane kula ini ke era politik meskipun kula boten berpolitik tapi tetap kita anut teori ini Imam Ghazali ulama-ulama ad-din wal mulku napa tawaman. Ya soal kira cocok gue personal-personal pilek caleg ya urusan personal. Aku ada era cocok gaya mungkin nanti kayak ibu tompo. Kadang kita malah lebih munafik, belum nompo tapi tetap era cocok. Malah aneh meneh. Ya Allah, kali itu malah paling aneh satu nyawi. Ayo, mau belum nompo tapi beban nih. Gak cocok, aku malah aneh meneh. Malah itu. Iku terkipe piye. Paham ya, pokoke sementing kita wis dadi ajalunna, kenapa? Ajalunna iki wong sing ninggalo keyakinane dhewe, mergo keyakinane wong liya. Kita iku moto dhewean wis ngaku ae ora usah sok ikhlas sok suci. Mergo nek kowe sok suci, mergo persangkaane manusa berarti kowe ninggalo keyakinane dhewe, sing kowe roh dhewe tenan nek kowe ora ngene, ngene kuwi. Isine ajalunna mantara keyakinan ma inta apa lidzanima inta. Ida utliko sana u aleka, ida utliko nalikane den lepas. Apa asana u pengalem aleka ingat ase sira. Wonten kiai sing maknani mabni fa'il namani fa'il fa'ile teng Allah iki ida atlaqo nalikane gampangno sapa Allah taala. Asana ing pengalem aleka ingat ase sira. Delalah wong kabeh seneng kuwe terus ngelem kuwe. Delalah wis pokoke delalah kuwi dadi dadi kiai populer. Delalah. Walas tahale ora ana sira bi ahlin kelawan layak. Kelawan ahli ini, kelawan layak. Kowe nak dilem wong liya, kowe gak layak. Soalnya dilem alim padahal gak alim, dilem zuhud padahal gak zuhud, dilem ahli ibadah jebule gak ahli ibadah, dilem Quran amlanya jebule yo lalali misalnya macam-macam. Lah carane piye? Fa'asni mongko ngelemo sira alaihi ing atase hadas sana utawa alaihi ing atase Allah. Fa'asni mongko ngelemo sira. Mun mesti fa'il mau niku luwih gampang. Idza atlaqan alikane nglepas sapa Allah utawa gampangno sapa Allah. Atana ae ngelem. Alika ing atase sira wasa hale utawa ana sira kubi ahli lan ahli. Fa'asni mongko ngelem mo sira ali ing atase Allah bima kelan perkara gua kang utawi Allah. Gua kang utawi Allah iku ahli sing berhak duweni ma. Ai ahli sing berhak duweni ma. Dadi intine ngene, misale kira alim kok dilem alim, kowe kiai kedonyan kok dilem zuhud. Kowe ngene, Gusti jenengan ti api antenan. Tekan kula kliru ya centone mate jenengan. Dadi hikam piye bar ngamuk kok ngekek solusi. Wah, parah. Dadi bar ngamuk terus sampe ngekek napa? Solusi. Dadi misale ki seneng dhuwit kok wong ngelem, Pak Yai iku zuhud tenan. Senengane ibadah. Kok seneng Pak Yai dhuwit tenan padahal kowe seneng dhuwit, tapi dilem ora seneng dhuwit. Lah iku kowe kudu ya Allah sik jenengan api ane wong kula kliru mawon kok tersentuk pengalem. Pengalaman, jadi fa'asni alaihi bima huwa napa? Jadi kiat-kiat menghindari kesalahan. Jadi balik-balik, alhamdulillah. Az-zuhad, ini solusi kedua. Az-zuhad itu kira-kira orang yang zuhud. Ida mutihu, nalikannya jenelem para zuhad. Ingko badu, mongko podo susah sopa zuhad. Ingkibat maknanya susah atau ngerasa resah. Maka li suhudihim korona oleh nyekseni zuhad asana yang pengalem minal khawliki sanging makhluk. Para wong zuhud itu nalikane dilem manusia itu susah. Loh, sing ngelem aku kok terima manusia itu tenan tau ora, bener tau ora. Iku makomnya makom wong zuhud. Tapi wal arifuna utai piro pro wong sing ma'rifat. Iku idha mudihu nalikane jenelem sopo poro al arifun. Imbat satu, mongko podo seneng sopo arifun. Li suhudihim korona oleh nyekseni arifun. Dalika yang mengkono-mengkono sana atau pengalaman minal malikil haki sangking Allah kang dat miliki landat sing hak. Jadi ini ya solusi benar. Jadi kita nak dilem wong akeh, alhamdulillah sing lem aku ya kabeh kersane pangeran. Jadi ini biar dikembar ngamuk. Jadi ulama itu jebule ya ramentalan. Permuamu jebule ya akhirnya ya. Ono apa? Solusi. Mungkin jadi badan ini serasa susah di paham. Kena dilem, sebuleh kena layak, serasa susah. Iku kafe kersane, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.